Batang dada tanpa lampu hanane namung kona tanpa tanah pola wang ngaling ngaling nganggu sarung manuk Sri Do nyawang anti serono tetep menggocok koleksi terbaru riwayat Omah Suwo. Riwayat Omah Suwo buka cerita wong yen lagi kandro ana panggonan kang nesta aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dana rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni Omah wong tanpa timar entresnaku ora bakal wudar Omah wong tanpa lawa yang tresnaku ora bakal ilang biar geget latiku kok pasrah ke jiwa lan ragaku manuk Sri di podonya masuk sing dadi kenangan oh.
Riwayat Omah Suwo buka cerita wong yen lagi gandruk ana panggonan kang nesta aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wes nunggal sawiji wes mokang gebak prasasti wirang isin podo dilakoni memasu wong terpoti mar yang tresnaku orang bakal udar masuk wong tanpa lawan yang tresnaku orang bakal ilang peano geget latiku kok pasrah ke jiwa lan ragaku manuk sri iti podo nyawang masuong sing dadi kenangan thank you.
apa iki dek sing tak gondeli jejer kowe merasut susu sapi gede kasih ate gone meres esok lan sore. Susu murni murah kapi murni koyo tresnaku sejati tapi kok mas urip nang gunung sabar nrimo mangane prasaja watu mati susu murni murah kapi murni koyo tresnaku sejati aja bingung mas urip nang gunung sabar nrimo mangane prasaja patut nyanyi monggo Mbak Vina. Apa iki dek sing tak gondeli jejer kowe meresu susu sapi susu sapi gede kasiate gone meres esok lan sore. Susu murni murah kapi murni koyo tresnaku sejati.